Salam rahayu kagem sedaya sederek-sederek ingkang sampun kersa mirsani video sinau Jawi. Video sinau Jawi antawisipun inggih menika sinau masak, sinau usaha, mlampah-mlampah lan sak piturutipun. Nyuwun pangapunten saderengipun menawi kathah kalepatan asalipun kula matur wonten video menika. Menawi wonten saran masakan sederhana ingkang saged dipun praktekaken wonten video menika, monggo dipun serat wonten kolom komentar. Matur nuwun. Wekdal menika masak ulam tongkol dipun santen pedes. Panipun nggih menika ulam tongkol kemasan 250 gram, brambang, bawang, lombok rawit, lombok keriting, sarem, penyedap rasa, gendis pasir, santen, ron jeruk, salam, laos, toyo, minyak. Ulam tongkolipun dipun goreng rumiyin. Brambang bawang dipun gongso. Lombok ingkang sampun dipun ulek utawi dipun blender dipun lebetaken.
Lajeng ron jeruk salam laos dipun aduk terus dugi bumbunipun mateng. Ulam tongkolipun dipun lebetaken, dipun aduk-aduk, dipun lebetaken toyanipun. Garam, nyedap rasa, gendis pasir, dipun lebetaken. Dipun lebetaken santen. Menawi sampun dipun aduk rata, sampun umub, saged dipun angkat. Sayur tongkol santen pedes sampun siap, sampun saged kagem dhahar. Matur nuwun kagem sederek-sederek ingkang sampun kersa mirsani video menika. Kepanggih melih wonten video salajengipun. Bahan-bahan lan koleksi video sinau Jawi monggo dipun pirsani wonten kolom deskripsi. Menawi wonten saran resep masakan sederhana saged dipun serat wonten kolom komentar. Matur nuwun ingkang sampun subscribe, like, matur nuwun.